Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullan ana siro aidul halim male iku kama kula kaya oleh dawuh sapa badul kama istengah piro-piro ahli hikmah. Dawuh alki sodigo karo atua kami air itu. Alki nama ana siro sodigo ka ing konco siro. Wa atua kalan ing muso siro bi air rido kelawan peninggal biaya rido kelawan peninggal rido minggu lima dalat bersaking tanpa ngasorakin lalu maring soti koka wa aduaka terus saya sakit perlu panjenengan ini didoakan dengan muzali koyok opo sing diomong di kalian setengah alimah imuniko alki soti koka wa aduaka biaya rido. Terus nek kapani kula panjenengan petuk kalian kanca utawa musuh iki nek saged sami mawon dudune wajah ingkang lilo dudune wajah ingkang lilo tapi yen kowe mazallatil lahuma gak sampai ngrendahne kanca utawa musuh kita waduh. Terus nek metu biasa mawon malah nek saged nggih dudune nek kula panjenengan iki lilo tapi aja sampai ngrendahne mbuh niku kancane utawa musuhe. Wala haibatin lan wedine rumasake sodigo kalwa aduaka wa tawakkal lan nggih aja sampai ngrendahne ya aja sampai wedi aja sampai wedi dudune nek kula panjenengan niku wedi apa malih wedine sukane ing mergo perkara-perkara ingkang boten enten unsur agama dari iki wonten asal suka teng biyang utawa wedi teng biyang kok boten enten masalah utawa urusan agama iki boten terasa sungkan mergo dolime niki mboten ngoten. Sungkan mergo sering ngan wong ya. Wa tawakkalan ajat miko sira piwiri kibrin ing dalem tanpa gumedi. Ing dalem tanpa gumedi. Terus iki mergane nggih kula panjenengan kudu nyelehne awake piyambak iki kersane disawang kersane tiang ingkang saing terhormat musani basari. Terus aja sampai kula panjenengan iki nek pas petuk dan pas petuk dalaken mau aja sampai ngerdani yo aja sampai wah mati. Terus duduk nol nek awakmu iku panggah duwe murah terhormat wa tawadu lan tawadu osiro bi goiri mandala
ing dalem tanpa asor, ing dalem tanpa asor kita waduh tanpa nginakne awak iki abad. Wakulan ono siro bijabi umurika ing dalam sekabiani piro-piro perkoro siro iku fi ausadia ing dalam piro-piro tengah ubun fakila torofai dates ni nesaget ni dadi uang sing sedengan PKP perkoro bijabi umurika fi ausadia dates dadi uang sedengan buh nopo kemawan nesaget berkoh fakila torofai kostil umuri mongko utawi karo-karo ni pinggir lorone tengah piro-piro perkor iku zamimun gantin waduh merganinggi pinggir lorone tengah-tengah perkor ini mutan saya pinggir pertama niku kumudi pinggir siji ni niku nginani awai dia yang berat tengah-tengah yang jenenge kawah wala tantun kama kok kama hilang kaya oleh dan ucapake apa alaika alaika natepono sapa sira bi ausa til umuri kelawan kira-kira tengah-tengah kira-kira perkara bainah mongko temen sedulune ausa til umur iku tariqun dadi dalan ila najid tariq ila najis siroti maring ngambah ngambah dalan kowi mintang jejek kowi mintang jejek terus ini alaika fi ausatil umur fa innaha tariqu ila najis sirat kowi wala takulan ojo ono sapa sira biha ing dalam umur iku mukriton kang lewati wates al mukarriton utawa kang pepeko fa inna kila halil umuri mongko teman setuhune karo-karo ne tingkai piro-piro perkoro iku zami munten waduh segini dewi kajik rabi mana kosot sodak kotun limalin dewi kajik rabi mana kosot sodak kotun limalin jeringi sodak koh bikin muten bakal murangi kotuni kulo panjeningan wa mazadallahu abdan bi'afil illa izan terus Gusti Allah boten bakal nambahi tiyang ingkang gelem ngapura boten bakal nambahi tiyang ingkang gelem ngapura kecuali ditambahi mulia kalian Gusti Gusti Allah tambah mulia boten tambah ino tiyang gelem ngapura iki dening kasih Nabi tiyang iku boten kok tambah ino tapi ngersani Gusti Allah tambah mulia wa man tawaddu'a ahadun billah illa rafa'ahu tetes kene yang ingkang tawaddu' karo Gusti Allah kecuali kalian Gusti Allah diangkat derajat tetes nek asli ini kita jauh akan nek tiang niku kabeh nek sedaya tiang niku gelem tawaddu' boten gumedi, boten sombong, boten anggak, mau bahasanya ini anggak, boten anggak, niki uripe bakal damai, uripe bakal damai. Terus kita katakan ya, ya Nabi Inna Wallah, Auha Ilaiya, terus Gusti Allah itu nanti paling wahyu aku, dari kasih Nabi. Antawadu hatta la yafkhoro ahadun ala ahadin tawadu om, enggak ketawa tawadu, anda pasoro sampai gak enek uang sing gumedi nek atasnya wali mulio sebagian ya walaya bagi ahadun ala ahadin sampai gak enek uang sing pengen nganyoyo utawa dolimi wali mulio dan ini dari kasih Nabi itu nek sedoyo perkoro ingkang dadosaken tiang niku ayem uripe niku ayem antar sisi karo liyane iki ta tawadhu mergo tawadhu dhewe Nabi mboten enten tiang ingkang gumedhe mboten enten tiang ingkang agak
Perkutawan itu dikasih Nabi boten enten tiang ingkang pengin nganiaya wong li utawa dolimi wong li. Jadi kancil angel, kancil ah angel ini boten gampang. Jadi atawadu min akhlakil anbiya. Jadi atawadu ini salah setunggal nih akhlaki porona porona bila terus tiang niku kok sakit tawaduk niki sadar boten sadar tiang niku lagi ngelakoni salah setunggale akhlaki porona tapi tiang ya cara niki satu rin pun kulo selesaikan rin teng kita di mengusari enten piye kapan niku pasirian nyangkung sing luwih tuwae kan ngoten. Piye kapane wong nyawang wong sing sapantaran, piye kapane nyawang wong sing sak isore, wong sing kuwi kudu, wong sing kuwi alim, utawa malah piye nek kapane kulo panjenengan nyawang wong kafir dari kasapun. Nah carane niku, carane niku tapi ya kadang tiyang napa rumangsa terus enten iku mudi iku mergo enten rumangsa tenati tenati rumangsa guru rumangsa napa kemawon rumangsa luwih pinter rumangsa luwih alim luwih ganteng luwih karoso lagi iki mergo rumangsa ne awake ya ya asline nggih Bu boten asline nggih mergo enten rumangsa dan iki akhire gelem ngremeh dewek iki. Wala tanturlan ojo ningali sapa sira bi itfaika ing dalem kiwa tengen sira. Wala tuksirlan ojo ngegahake sira al iltifata ing oleh. Wala takiflan ojo mandek sapa sira alal jamaati ing atase piro-piro kumpulan. Terus itu akan memiliki nek saged nek kapane mlaku iki kapane mlampah utawa pas lenggah iki nek saged iki aja tolak-tolak aja tolak-tolak wala tusir al iltifata ila warika ila warika. Terus nek kapane mlaku utawa pas lenggah apa malih pas enten majelis utawa kumpulan dan iki aja sering-sering oleh nek guli. Wala takif alal jamaah. Nah terus nek kapane kula panjenengan nglampah aja mandek nek ngarepe wong sing lagi ngrumpuk. Wong sing ngrumpuk lungguh pokoke kok mandek nek ngarep kami dan iki pun. Kurang sae, kurang sae. Tapi iki lek ajeng boten enten hajat goniku hajat duniawiyah utawa hajat dini dinia. Baiklah jelas kamu kau yang dalam nalikannya lugu sopo siro falatas tau bis mongko ojo lugu ason ason sopo siro watahafat lah ngerso siro lugu ason ason niku dan kulit diangkat ini tapi buatan setunggal kali dan kulit diangkat ya. Kaya wong lesu kene. Kaya wong lesu. Terus ngene iki napa malen nek nek kapane kula panjenengan pas ngene kumpulan-kumpulan ya tadi kula. Jadi dalan Ghazali ngene iki termasuk akhlak ingkang sae terus apa kromone nek kapane kumpul karo wong liya ngene. Terus ojo tolak-tolak terus ikile setia dan kulit diangkat lo lo nyedian sana wata hafat lan ngerso siromin tasbihi asobihi gasaking ngaku rancang lagi piro-piro triji siro. Terus ini sakit nopo min tasbihi asobihi tasbihi asobihi niku ngerti tasbih ya sob
asoke kayak ini karena itu kan fa'in nahu yuri su'an mu'an terus tiang lengga terus tangan ini ngeten ini termasuk salah satu kali sebab tiang itu ngantuk wa'in nahu bina syaitan nah terkoneng ngantuk ini saking syaitan termasuk sebab ibu niko yang ngapuran jangan kita tangan kita jadi nopo ini wal apa silan bulanan pilih yang tiga kelawan cinggur siro bahwa kami kalan ali siro terus ki selenggah bulanan cinggur di atau ali ini semisal dekat ali buat takhlili asnani kalan anyukili biro-biro untu siro wa idkholi asobi ikalan mancingake biro-biro triji siro fi antika ing dalam biro siro wa kasro dibuso ikalan akein itu siro wa tanahum ikalan ngeliat siro bahan ngeliat siro terus doakan orang Muzali ini deh sakit ya pas omale dikine ada panen tiang ini yukili untu nek sakit ya ditutup wa in khalil asobe di antika upil apa sakit nek ngarepe wong mu omale pas enten ngumpul-ngumpul enten acara nyangkruk itu serasa karpe kalau mencari gambar tapi ini naik kapan ini pas ngelumpuk yang dan acara ini bakas roti busok ika wa tanah humika sering itu dan ini kalau dan saya sering itu sering melihat ini itu udah kok bakar di suka bilang busa laler usah maler an wajiga saking wajah sir wakasroti tamatilan ake molat molet batasa utilan angopi wujuhi nasi ing dalam kiro kiro ngarepi menungso wafi sholatilan ing dalam sholat bawiri halan diani sholat terus ke sering molat molet terus sering angop pas dengar paling wong misan dari mbuh diku pas teng majelis utawa pas nglakoni sholat dan ini kirang sae terus kaya kapan ya fa ida kata abda fa guto bidoh riyadika al yusro terus kaya kapan ya kalau panjangan amok bikinnya sangat ditutupi kalian dure tapak tangan engkang ki kiwo dari ini ditutupi cara ini lo nanti bilang cara yang dia ni gua saya tanya di dalam dunia di nomor organ ki ditelahkan fakin dan lian atas satu mina syaitan organ yang angok mikir kalau saking se setan dan tiang dikengkeng nutupi lambing ni pas angok niki tujuannya dapan di setan nolak saking setan setan kan gua lihat pun bagian ini kajing nabi ku dan nanti angok kajing nabi ku dan nanti angok buat nanti angok buat nanti ihtilam mimpi basah berkali ini terkoneh saking setan tiang mimpi basah itu terkoneh saking setan tiang angok ini disambil terkoneh saking setan berkali ini kajian nabi buatan nabi angok buatan nabi mimpi basah waliakum lan kecewa opo majelis suka majelis siroiku hati angkang anteng wahati suka lan omongan siro iku mantuman kang ten atur murotaban tur kang ten urut-urut lagi
wa azgilan neng leng mosiro ilal kalami maring kalam al hasani kang bagus terus nek langgan nek apa nek langgan nek inggih sing anteng terus nek apa nek omong inggih diatur omongane maksudnya gak sani buatan bulat buatan bulat wa asgi ilal kalam al hasan miman saking wong hadda sakang ceritani sopoman ka ing siro min beri idhari ta'ajubin saking tanpa ngerti lagi gawa terus kapan ini ija omong wong inti rumah ni inti rumah rumah ni nek kapan ini rumah ni ada cerita ingkang ada dia kegumun semisal niki nek gumun aja namanan namanan ya kan kan usali kufrita kufritin kata wala tas'alan aja jaluk soko sirahu ingman iada tahu ingbaleni kalam waskut lan menengo siro anil mato iki saking piro-piro perkoro kang guyu aki wal hikayat ilan piro-piro cerita wala tuhatis lan aja neritaan cerita-cerita soko siro Adi jabika saking gawa siro biwala tiga kelawan anak siro wa siri kalan siir siro wa kalami kalan kalam siro wa tasbibi kalan angkit siro wa sairi malang sekarini berkoro ya khusu kang nertentoni opoma kang nertentoni opoma kain siro terus ini sakit rekapan kumpul kumpul ini karena dia ini ojo cerita ini gumun ini kalau panjenengan kalian keluarga ini gumun karo buju ini buju ini kalau karo anak ini utawa karo sedoyo lah sedoyo ingkan koyok-koyok sakit dan dari tiang niku gugun normalnya masalah pribadi nanti masalah keluarga nih terus barang-barang ini nah sedoyo nanti lima ya khusus wala tata sona jadi ini salah nopo salah setunggalnya perkoro-perkoro yang kan tidak wakil dalam besar ini ini gitu akhlak ikan saya ya tadi dan ini akhlak dan sahi dan terus hakil yang ini yang ketiga hakullah, hakul mukallaf terus hakul ibad hakil dengar sahi Gusti Allah hakil yang mukallaf terus hakil kau nek hakil Gusti Allah yuhai sumar kunta fattaki nek diai takwa dengar sahi Gusti Allah niki hakik Gusti. Nek biai takwa karo Gusti. Fa innahu nadhir ilaika. Mergane Gusti Allah niku zat ingkang mirsani kula panjenengan raqibun ilaika. Zat ingkang ngawasi kula panjenengan. Nah terus hakik yang mukallaf nggih menika muhul hasanah asayyah. Nek kapan yang lakoni amal ingkang boten sae niki ke cepet-cepet disusul karo amal ingkang sae. Kersane bandingi kersane banding. Nah terus hake kalian kawulane Gusti Allah yumga mu'asyaratuhum bi khuluqin hasanin ngrawungi nganggo pakerti ingkang sae nganggo akhlak ingkang sae carane pripun kene iki dijelasi dari Mang Gus ya. Nanti Yasmin Anas bin Malik di salah satu dari sahabat dawuh innal abda la yablughu bi husni khuluqihi a'la darajatin fil jannah wa huwa ghairu abidin jenenge akhlak ingkang sae niki saged ndadekne tiyang angsal derajat ingkang paling dhuwur ten swarga meskipun dia ini boten ahli ibadah. Wa innal abdala yablughu asfala darajatin bi jahannam bi su'i khuluqi. Terus dia itu bisa
medunten panggonan paling isore neraka jahanam iki guru-guru agar diingat boten sae. Dawahkan kalian Ibn Abbas an innal khuluq al-hasan yuzibu al-khotoya kama tuzibu asyamsu al-jalib. Itu seringi akhlak ingkang saya iki saged ngejur bahasanya ngejur amal elai kula panjenengan kaya ngejure seringi nek gone es es kan disini nek iki seringi siswi lelai kan ngerti. Jadi kesannya, akhlak ingkang saya gitu. Suwi-suwi ngilangi amal elai kula panjenengan. Nggih saged mawon. Mereka ini dari kanjeng Nabi. Inna afdhalama yudhu fil mizan iku al khuluq al hasan paling utamane, paling saire perkara ingkang dipun salap ten timbangan besok ten yaumul kiamah inggih punika akhlak ingkang sae. Inna afdhalama yudhu fil mizan paling utama ni perkara ingkang dipun salap dan timbangan ni kula panjenengan ngimuni kawin amal ingkang sae. Maka ni dari kanjeng Nabi ni ku didalaken akmalul mu'minina imanan ni ku ahsanul khuluqan paling sempurna ni tiang mu'min imani ingin muniko tiang ingkang paling sae akhlak akhlaki. Dan setunggal riwayat dawuhaken ahsanuhum khuluqan wa altafuhum li ahli paling sae ning akhlake tiyang niku nek gone wong liya tur nggih paling welasih dan keluarga wargane. Nanti asmire Syaqiq al-Balqi, dari Syaqiq al-Balqi sakit tiang ini di gada garbo ini di kebetulan akhlak yang potensial rencana ngertos sakit ini ulama itu buju akhlak yang potensial diomongi kalau konsol ini buju-buju yang saya kamu pegatainya, kok kamu pegatainya? Kamu sering dilaraninya, kok kamu pegatain? Nah, bila saya jadi sakit, ingkanat saya akan huruf faana husnul huruf. Nek bujuku, iku anjani wong sehingga api akhlaki, berarti aku kudu api akhlak. Terus ngedar bu, lek seumpama tak pegat berarti aku mau doai kalau bujur. Terus aku ya wedi ini apa, lek tak pegat terus dia gak payu. Kalau gue keres yang gelap berarti bujur. Ini mergumu dan saya akhlak lagi wedi ning iki kuwi boten enten sing gelem dadi bojo. Wala kata sota lan ojo gawe-gawe sapa sira tasunu almarati kelawan kaya gawe-gawe wong wadon pitazayuni kelawan pepaes lan pepaes. Wala tatabazzal lan ojo gawe ino sopo siro tabazulal abdi kelawan koyo gawe ino dikawulo watawa kolan ngerso siro kasro talkuli ing ake celaan buat isro falan ing lewati wates bitu di kelawan renangan terus di boten usah gawe-gawe biasa mawon terus gua ngikutan tingkah laku ini, omongan ini, utawa sandangan ini, ini boten usah digawikan biasa mawon, terus biasa mawon. Terus gini,
naik sakit niki naik kapal ini kemarin pas lumpuh niki damel sadangan ingkang sedengan boten sing eh sing elek naik sakit di sisa sedengan ini kan elek buat tawa kau kasar kalau beli terus gini ojo kakean gawe celak dan gawe celak sunah tapi kakean boten sah dan sah terus yo ojo kakean tegel mawah mawangi tegel mawangi sunah tapi kakean boten sah dan sah wala tulia lan ojo juwet-juwet sopo siro fil hajat yang dalam kiro-kiro hajat wala tusaji lan ojo bujuk sopo siro ahadat yang wong suwiji ala dulmi ing atasi tulim wala tulim ahlaka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.